Nek sapa iki? Iki Lambe iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono. Medhun kono. Ngaleh kono. Ngaleh. Ambar kali kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ah, kono ndang dolo. Ayo ngaleh. Kono. Oh, Kok nang kono wae. kono. Ayo ndang ngaleh. Ngalah kono lho, ganggu ae. Ngono. Bon, aman, selamat. Aman. Mangga. Duduk. Cari balung. Kok cek Ganggu ae. ganggu tak idoni kok kene lho engko. Ngaleh. Halo, jejer pacare kono.